mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek mbok berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok wi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwene aku. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki. Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjit ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Ikut. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Nek trimo dalang yo kecil to, bar iki kok. Abar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Ngono ya. Pak dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Sulukono ku lho slendrup lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganas loh. Situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sahari kang jalani di pati ambantusi sirna larut. Terus pene Mas? Apik nana-nanamu? Nano. Ya Sal ya, kingko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit barangnya. Lah ini lho ben jejeg. Aku tak ngendang. Heeh. Ya toh, tak ngendang, engko iringane muni, nek wis iringane muni,
Engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandeg lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandeg sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku oh iya. Anu iki ndek nek anu to. Yo tak pasang nih. Ayo sik tak noto. Iya. Orang. Asu jar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Ada lampu yang jadi saksi yuk. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Mas? Apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Iya kono. Da anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok. Terokno aku, dok, terokno aku. Lah ngono ya aku dodokane. Dok. Ngono ya. Sik aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Iya bar ndang. Sik, jajal dodok ngene iringane wis metu wayang loro, nek wis mandeg omong-omongan sembarang wis bahas apa. Iya. Iki mike gak mau ngono takene susu lho ki engko mike. Jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta dalang akbar sing disuwun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek celorot ijokan kulon aku ra melu-melu nduk. Wah iya. Telorot ijokan kulon apa wong mikul suket ngono kok. Lah iya sowan komplit mak sowan komplit kanca-kanca asung panggono bratan yang kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbak menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya kayak warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, ning lagu-lagu ya menikmati, hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayang iki piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancep ning wayang ngene. Kuwi kok bari iso dikritisi. Oh, dalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, sing bener piye? Sing bener lha iki nek kaini renge to, no. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, mergo warga kene nek seneng Gatotkaca iki prada emas asli. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Iya, iya luar biasa. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Kamangka lagi sepisan jiki, suguh gupuh lungguh aruh orang nguci wani. Petitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak.
Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, banyu mili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh ngono. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Aku akhirnya nggawa HP, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget no aku. Loh anak lanang ngono. Lah iya. Ya, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadaning adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk. Dongaku banyu mili ngono. Muga-muga sarampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wos. Wah, aku mau perjalanan nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane no. Wah ya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh ya. Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Peh ngantek-entek Jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya. Lah iya. Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Wah iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Astabrata Media kang sarta ngeloni HP-ne dewi-dewi. Wah iya. Dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene, ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin eruh keramaian sobo bakule. Ayo, sing baku awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamirsa. Oh ngono mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega. Wah iya nggih yung Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan orang ngomongake pelaku senine ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener Nduk? Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran bersih desa cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih yo. Lancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Hujan palaran kok kayak enggak. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa lumrah diganti-ganti no. Ayo diganti sapa? Pak Dalang. Wah. Pak Dalang dalem.
Lang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo. Yo lanjut. Ayo. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane to nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dek Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas pulau rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sabibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dek? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jeluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko mana? Pak Eko ngacung Pak Eko. Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh ya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega-megi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jalur request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman Kok util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Nggak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenan neh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenan neh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilai wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilai nganti ilang delan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit dari rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombo. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lah mbok berarti setotok. Apa? Berarti
mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Kayak sabuk ngene iki to, terus ki hilse ngene iki arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku ngawur Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok alhamdulillah enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku ya ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Lho, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. Ikut. Kuda. Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut moga. Ikut. Ruang saku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dek, dipangku. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Sampean ora ketang sithik njajal ndalang ngene kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo kecil to, bar gitu aku Mas. Abare kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Ngono ya. Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulu ana sing lho. Sing endi? Songo sing isine Kang. Lho. Sulu ana ku lho slendruk lah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini toh. Ojo. Sini lho, sini. Iya. Wah, bahaya ini nanti. Oke, aku lagi ganas-ganasnya lho. Situ madep sana no. Anu toh, Bapak ingin toh. madep sana. Siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para kang pratala lindu ping 7 sahari kang jalani di pati ambantusi sirna larut. Terus pene Mas? Apik nana-nanamu? Nano. Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh tidak nyedit-nyedit barangnya. Lah ini lho ben jejeg. Aku tak ngendang. Heeh. Ya toh, tak ngendang, engko iringane muni, nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. Iya. Kok iku oh iya. Anu iki
Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Ayo, sik tak noto. Iya, iya. Orang. Asu jar. Abang daduk. Daduk yang piro ae kowe. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal kira apa to, Mas? Ora apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Iya ngono. Dan anu sinden wong wedoke nek ngeprai malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terok naku, terok naku, terok naku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar gedang lho. Sik, jajal dodok ngene iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omongan, sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki nggo mike. Jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Jangan sisat-sisat. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku anak sing telepon ya. Wes. Halo. Sapa? Wes kono ya. Ya. Heeh, sik. Anteni aku sik. Ya ki mic. Aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, Kif. Peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok. Iya. Dok. Guys. Ngapa? Anu ki video ki lho sik ta. Apa ya nek dalang kok nge-vlog lho terusan. Nek wis dalang madhep jebok ki fokus konsentrasi. Ya. Dok. Ngono. Dijabut. Mas, kula nge-vlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus kono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik nge-vlog ngono. Heeh. Yo. Dok. Dileh kayane wis ilang. Rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis maca dalang kok kukur lakang. Omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Bune. Wedah, bune. Ya apik terus. Lemak nih. Wah. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwi-suwi saya ganteng ya ampun bagus cium dulu.
Aku nih jane pengen ngono wimong aku. Terus bahas apa di luar panggung bahasnya nyejel apa bahas di luar pementasan. Pane apakah sudah makan? Urung Bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah. Hah? Lah ya kopine digrogoti, Mas. Tak siapne manse ya Pak Ne cium dulu. Mah, wes ya. Yes. Terus mangane teko teng teng Teng. Nah, terus. Kowe makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mik cilik. Iki pakne makme. Ah. Oh iya Bune. Heeh. Iki petot jane yo ngalah. Wah, didulang no, didulang. Ya ampun. Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki. Ya ampun. Kuruin Aku jane salemu ning enek vitamine lho Bune. Ngono. sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah. Terus piye neh Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya opi kesehariane padahal karo Bu Sinden. Heeh. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro ki upamane enek masalah tukaran upamane. Oh, enek masalah tukaran. Tukaran wong loro ki padu upamane. Pakne. Ah, nek Sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane nek apane to Pakne mosok enek sinden sing ngecati sampean to Pakne. Ora enek ibune. Masya Allah sumpah to demi Allah ndek enek lho Bune. Ya ampun aku kira kene mbok apusi lho Pakne kowe iki ben bengi vecenan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tegomen to Pakne karo aku ya. Aku Pakne kowe kok tegomen to karo aku. Sik wis bar. Lara Pakne atiku lara. Ora Bune, ora. Seto tak jelasne to Bune. Atiku lara Pakne. Tenang atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to Pakne. Sik to kok sing nesu male wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab menti VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wes. Lah jare kok nesu. Oh ya nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Dah ya tak lepas ya. Aku jane kurang apa to Mas? Loh. Wes wayange ya wes. Bentak aja to mesti ora tau dijawab, bentak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil barang dicacen nang ora jane ngono kuwi iki. Wes. Karo sapa ta? Wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis peserta festival selesai. Wis, taring ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, tak kondalang kok. Jare kisah nyata. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggah nih Pak Lurah ya. Pak Lurahnya namanya Pak Eko. Duduk sini ya. Iya Pak Eko. Ya. Sepatane gundul-gundul pacul. Oh ya. Pak Eko gundul-gundul dong. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Yuk.
Pak Eko, pundi Pak Eko? Wow, cari jalan ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Kene ngevideo ya orang dipateni to ki mau. Urung lali. Ya. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Monggo komentar pada pagelaran malam Apakah hari ada ini. sepatah dua patah kata Nggih. buat desa? Masa arep dipatah nih sik ya ini. Mboten toh? Mboten. Sekelumit kata. Nggih, soalnya masyarakat Ngadipuro alhamdulillah malam ini semangat banget. Mungkin yang pertama memang cinta dengan kebudayaan Jawa. Nggih. Terus yang kedua dalangnya lagi hit, lagi ngetren dan dengan datangnya Mbak Niken Salindri. Nggih, mudah-mudahan dengan hadirnya Mas Dalang Akbar dengan Mbak Niken malam ini bisa menambah motivasi masyarakat Desa Ngadipuro untuk lebih mencintai kebudayaan Jawa. Amin. Amin. Napa melih, Pak? Dalam Napa melih? tahun ngarep nanggap malih. Nggih. Pripun lek tahun ngarep nanggap malih? Suara rakyat, suara Sami Tuhan. setuju? Nggih, lek ngoten nyuwun donga pangestune mugi-mugi kula sak perangkat desa tansah pinaringan sehat dados dipun gampang gangsaraken anggenipun nyambut damel mimpin warga desa Ngadipuro. Amin. Ngaten nggih. Napa melih, Pak? Hukum Dalam. panggung niku ada dua loh, Pak. Napa? Hukum panggung ada dua. Nggih. Siji nyanyi, nek orang nyanyi ninggali. Tak boleh, ngono kuwi ndak boleh. Oh, nggak boleh ya? Bareng. Nggak bareng ya? Oh. Nyanyi nopo duit, Pak? Ini malah mbok cetakne. Duit niku apa sing ijo-ijo gitu, Mbak? Sanes, Pak. ungu, sing ungu. Sanes. Hah? Abang. Sing abang. Nggih. Nek biru niku asine nggih mboten napa-napa nek jumlahe kathah. Nek Oh, ngaten. ijo kok mboten menerima to, Pak. Walah, anggetku lek apa? Duet apa juwet to iku sing ungu iku? Duit. Duh. Napa request napa monggo. Nggih. Soalnya niki wau nganu lho Mas, Pripun? napa tahunnya tahun politik, Oh, nggih. wayahe pilkada lek ngomongne abang ijo kuning kan mboten Oh. pas. Loh, niki Kok abang ijone duit tak, Pak? Wah ngaten. Nggih. Nggih, nggih. Napa? Napa request napa monggo? Napa? Request napa? Remenane napa? Remenane Dalam. Bapak. Nggih. Selendang biru. Selendang biru. Lintang asmara. Wone. Apa neh? Dalam sing penak. Kuwabeh lek Mas Dalang iki mesti penak. Heeh. Nggih, apa neh lek sing nyanyi Mbak Niken iki kabeh mesti penak. Penak. Ngoten. Mister Mendem. Wis gak oleh mendem lho saiki. Nggih. Napa? Napa, Pak? Pon manut mawon. 1 sampai 3 hangus. Kok kaya jinae ya ana permintaan 1 sampai 3 hangus. 2 3 pun monggo. Weh. Iki sesuk ndak iso dijak ning budak carane ngene Mas. Mboten napa, Pak? Duet napa piyambak tapi dikancani. Ah. Niki sing nyanyi jenengan mawon. Oh nggih, kula mawon apa request-e lagune? Selendang biru. Apa neh? Heeh.
Ya satu-satu sih, Seliang biru sih weh. Apa Dik Niken? Manut tak kembalikan Dik Niken. Lintang asmara mawon. Iki duwete jenengan kalih Mbak Niken. Ngaten. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nah, ben taun ngarep ditanggap maneh. Setuju napa setuju? Nah, niku lho. Nggih. Wis dalang ngendang nyanyi. Lah, enggak. Salahe sapa sing ngongkon ngendang? Ayo, anu Mas. Apa? Ketoke sewenangane jenengan niku lek sing lagu pertama mau lho. Enek sing pindho niku lho. Makane iki ndalang ngendang nyanyi dadi kan triple. Nggih. Nah, ngoten lho. Ben ndek enek ya. Nggih, Lintang Asmara nggih saged di mangke. Ngoten. Yuk, Nggih. Pak Lurah jangan nganu dulu, Loh, jangan turun dulu di sini. Oh, ngaten. Nanti Pak Lurah kalau ndak turun jadi orang ketiga. Lah, Nanti tenang aku dong. kleru. Nggih. Wayahe gandeng kamu, aku malah gandeng Pak Lurah. Lah. Ya mboten nanti Pak Lurah apa itu menilai dan memberi. Gitu. Oh. Anu Pak DP riyen Pak biasane. Biasane ada DP kita jalan gitu. Oh, Pak. ngoten. Nggih. Biasane lho nggih. Tak titipne sampean mau gorong dikasihne, Mas. Dereng. Lho, iku lho, wis tak titipne mau. Di bar. Niki Lintang Asmara sios e. Siap. Ya. Nggih. Enek sinyal ya? Full sinyal. Nggih full. Ngen kula muati titik. Yuk, monggo ya. Pak Lurah di sini saja, enggak usah
Sudah, Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. Oke. Ki modelnya kayak anak royoan sangu ning wong tuane lho. Heeh. Pak, anu Pak, janji adalah hutang, Pak. Dalam Janji adalah hutang. ngono. Nggih. Oke, pundi, Pak? Kita berdua sudah nyanyi loh, Pak. Iya, Dengan Pak. susah payah loh kita mengeluarkan energi. Keringatku lho Pak, keringatku ya ampun, keringatku lho Pak, ya ampun. Apalagi ini tenaga suaraku loh, Pak, yang sangat. Wedok sikilmu ngideki aku. Iya, iya. Sik lah ya kok malah kaya Tom Jerry to. Monggo Pak, sampun katur lintang asmara, Siap. matur nuwun. Ya. Lendang biru, Pas nggih. selendang biru kae lho. Nggih. Pun nggih niki kula. Sampun. Niki Ya, siji-siji. pisan ae lek kula niku. Nggih, nggih. Nggih. Jenengan pun Soalnya tidak boleh mendua. oh iya, betul niku nggih. Terus pun sampun nggih. Sampun. Nggih. Selendang biru. Alus. Oh nggih. Lah iki lho, enduk iki lho, Nduk. Sangu nanti. Nah. Halo, Pak, anak sangu nih. Nah. Ani ya. Nah. Maju aku tak mundur. Lho, men kok mundur entuk dhuwit. Alah napa to, Pak? Mboten, Pak. Mboten apa, Pak. Pak. Alah kok suwimen to. Romasan. Oke lho, nangis lho Pak, nangis lho, nangis aja lho. Nangis Nduk. Enggak mau. Sik to arep disangoni mbek Pak Lurah lho. Nah. Monggo Pak Lurah ganteng nggih. Matur sembah nuwun Pak, terima kasih. Terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke. Niki selendang biru diaturin sakniki napa mengke, Dik? Apa? Selendang biru sakniki. Sekarang aja Oke, nanti setelah siap. ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Heeh. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu.
Dilanjut nih ya. Yo selindru Dek Sinta tak aturi jumeneng. Sepatana sing selindru co. Yo. Sugeng dalu, selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih, leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Nggih. Dilanggamne dhisik mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen amune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator ngana presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada.
bisa nyawejeke Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka ana mitar lahir wiwit cilik mulai ora mokal mitar dadi kembang lambe mokalake kang padha nyatake yen kene murupake semangate yen to penyu nungguake patriote. Terima kasih Dek Sinta. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi, sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipuro. Oh iya. Ya, lanjut ya. Mbak Enggar tak aturi jumeneng. Ganti spot sing pelok pelok. Ya, maka Mbak Enggar jumeneng, yuk.